Kitab sing spesial cerita tentang hubungan interaksi Kanjeng Nabi kalian para napa? Sahabat. Jadi judul dasar ini Hayatus Sahabat. Kitab ini tiga jilid. Kulo riyen beli pas tahun 2009 teng Mekah, teng Maktabah Anas bin Malik, napa? Riyen regane 300 riyal napa pinten. Pokoknya ini tiga jilid dan saya berkali-kali mengkaji kitab ini. Mungkin suatu saat kitab ini bisa dimasalkan di fotokopi, tapi baru saya baca semua. Itu teksnya banyak yang salah. Ya mergo sing nyetak tetep mergawe. Jadi ulama itu niat ngaji, tapi sing nyetak tetep napa? Mergawe. Jadi kadang ketambahan lah, kadang keliru intinya. Tapi itu bagus. Orang mergawe adol kitab, nyebar ilmu. Ini kalau cerita ya. Begini pokoknya kisahnya itu ngeten, ben sampean ngertos punya perbandingan. Hatib bin Abi Balta'ah itu tidak orang Quraisy, ya tidak orang nopo Quraisy. Ini rungokno tenan. Ben sampean nak jadi pemimpin Islam, cek iku kiai, cek ketua RT, cek ketua keluarga iku roh karepe. Hatib bin Abi Balta'ah itu tidak orang Quraisy. Dia tidak bangsawan Quraisy, juga tidak bermarga nopo Quraisy. Dia Islam sama Rasulullah. Ikut hijrah ke Medina. Kalau sekali mukadimah, yang jelas itu Nabi hijrah itu ketika berlatihan jadi Nabi 13 tahun. Latihan Nabi ini Mekah. Gak sukses mergo Mekah glodok. Kenapa? Glodok. Sehingga kabeh ulama sepakat umur nubuwahe Nabi 40 tahun. Nggih, latihan dakwah tenggene Mekah niku 12 tahun. 12 luwih sithik. Sehingga orang bilang 13 tahun. Setelah itu hijrah teng Medina. Ringkasnya cerita soal hijrah ke Medina. Sebetulnya hijrah ke Medina itu hijrah yang ketiga karena dulu Nabi pernah latihan hijrah teng Taif nggih nate, teng Habasyah nggih napa? Nate. Tapi hijrah paling sukses teng pundi? Medina. Sehingga semua penanggalan sejarah pokoknya Nabi hijrah teng Medina. Semuanya nak rukin diterangno detail-detail malah ora paham, malah ruwet, terus pokoknya bar ke Mekah tidak napa? Medina. Pokoknya sing roh sing gampang-gampang lah. Nah, ketika di Medina itu di beberapa peristiwa perang, Hatib bin Abi Balta'ah itu melok, termasuk daerah perang napa, Bah? Badar. Nah, ini yang perlu sampean catat. Saya ini seorang gus, anak kiai, putune kiai. Paling repot tuh nak ngadepi masyarakat. Ngeten iki kasusnya ngeten. Ben sampean tahu cara Rasulullah menyelesaikan. Hatib bin Abi Balta'ah, karena tragedi hijrah itu sebuah tragedi, tentu orang itu tidak sempat mengamankan harta-hartanya. Padahal rata-rata orang yang hijrah itu yang meninggalkan harta dan keluarga. Misalnya bojone rong Islam, anak rong Islam ditinggal. Dunyane cara omah rong dikunci, aset-aset rong dipasrahno, kudu cepet-cepet napa hijrah. Karena keadaannya emergensi, tentu cepet-cepet ninggal. Termasuk mbok-mbok nom barang ditinggal. Oh, karena wong Arab ora harus di bojo sitok. Mboten, iki nanti ini guyon tapi nanti menjadi ilmiah. Masuk babonan-babonan nom napa ditinggal. Ben ra sampean kok cerita. Akhirnya sahabat Muhajirin yang Medina itu tanpa bojo. Mulane kata cerita sahabat Ansor bojone papat itu, kowe karep di milahin. Milah iku ya tak pegat ngono ida bar rabi kowe. Sehingga bojo pertama sahabat Muhajirin adalah bojo bekasnya sahabat napa? Ansor. Itu semua ahli tarikh sepakat begitu. Karena bojo-bojo yang belum Islam atau apa masih ditinggal di Mekah. Nah, karena Sayyidina Umar itu bermarga Quraisy, orang Quraisy, Abu Bakar juga orang Quraisy, bermarga Quraisy. Rata-rata Muhajirin itu margane Quraisy. Atau punya pertalian darah dengan orang nopo? Quraisy. Sehingga ketika mereka merasa nyaman di Medina, ya sajane ono nakalane, ono sok sucine. Sok sucinya begini. Mereka sudah dipuji-puji bahwa karena hijrah itu meninggalkan keluarga dan harta. Tapi sebetulnya bukan ninggal nepleng enggak. Ya diam-diam misalnya Rukin di rumah tipene, engko Mustafa di rumah misanane, pokoknya diam-diam ono sing rumah. Sehingga mereka tidak ada ketakutan kehilangan harta, termasuk mbok nom. Boten iki mengke ono ceritane, termasuk mbok nom bolan tak bolan-balen. Ini termasuk kata kunci, termasuk napa? Mbok nom. Ini termasuk kata kunci iki. Memang benar sejarah. Nah, suatu saat Rasulullah itu karena sudah perang Badar mendekati Fathu Mekah sekitar tahun 667, karena Fathu Mekah rata-rata ulama membuat penanggalan tahun 8 8 apa Hijriah. Setelah itu kan Rasulullah tinggal 2 tahun lagi wafat. Oke. Setelah itu Nabi haji wada dan menjadi haji terakhir. Mun Nasi Khatib ini karena tahu Rasulullah suatu saat kembali ke Mekah dengan kekuatan penuh dan pasti menang. Perlu dicatat, Khatib ini sudah tahu kekuatan penuh Rasulullah, bahwa Rasulullah sekarang orang yang sukses, punya pasukan yang terampil, semuanya punya orang loyalis yang hebat. Mesti nak masuk Mekah itu menang kan. Wong perang Badar ya menang wong Islam, beberapa perang menang napa wong Islam. Akhirnya Khatib kirim surat, ngirim satu perempuan. Jadi mulai dhisik nak kon dadi intelijen wong wedok ora nyurigai. Jadi mulane kasusnya wong wedok kirim surat. Nduk, pokok iki suratno ning penduduk Mekah. Suatu saat Mekah dikuasai Rasulullah. Lha iku mitra-mitraku sing nyelametno asetku iku kandhani. Ben soben nak ana serangan Rasulullah frontal, iku dunyaku ora dadi ghanimah. Mergo ketemu kere-kere kaya Rukin, itu dunyaku dianggap napa? Ghanimah. Aku terkenal ger perang iku sing donya dadi ghanimah, babonan dadi amal. Mulane kata kuncinya aku muni babonan iki penting. Mergo perang dhisik iku pokoke untuk loro. Tak ghanimah mbek amal. Mulane sahabat iku sing budi-budi jak perang seneng kaya Khalid bareng. Lha niku nyata. Nah, saiki wong seneng wae ayo delian. Lah saya iku seneng perang. Mergo hadiah entuk amat utawi napa? Mane sing turunane wong bedik-bedik kaya Khalid bin Walid, anak wong bedik-bedik. Ngoten niku kadang amat rong bagiane diambung. Lorong bagian bu ambung, wah lorong mesti bagian. Ayo di perang iku mesti entuk ghanimah entuk napa? Hasil si Khatib bin Abi Balta'an iki apa itu kirim surat supaya aset-asetnya diamankan. Ini kembali ke mujizatnya. Karena Rasulullah itu seorang nabi, beliau mukasyafah. Kemudian diberitahu Jibril bahwa Khatib itu membocorkan rencana Nabi ke Mekah. Padahal dalam teori perang, pembocoran informasi itu kan satu hal yang krusial, satu hal yang bahaya. Padahal awaluman kalau ini betul, berarti awaluman yang membocorkan ini Khatib bin Abi. Paham ya? Akhirnya Nabi lewat teori, ya memang teori perang pasti begitu. Ngutus Sayyidina Ali, di Raudhah Khoh, cara kene perbatasan Mekah Medina iku ana wong sing putusane Khatib bin Abi Balta'ah. Itu bawa surat yang mau membocorkan ke penduduk Mekah bahwa kita mau kenapa Mekah. Walhasil rahasia perang itu nanti terbongkar. Sampai Ali dikejar, terus walhasil ternyata surat itu ada semacam pengkhianatan, ternyata Khatib bin Abi Balta'ah, sahabat soleh yang pernah ikut perang Badar, ternyata khianat dengan membocorkan informasi itu ke penduduk napa Mekah. Nah, ketika sudah begitu Khatib dihadapkan kepada Rasulullah. Nah, ini rungokno tenan, dihadapkan kepada Rasulullah. Khatib, apa yang mendorong itu? Kenapa kamu khianat? Informasi rahasia ini kamu sampaikan ke penduduk napa? Mekah. Terus dari Khatib, ya Rasulullah, tiang-tiang sahabat muhajirin itu rata-rata kan orang Quraisy. Jika harta dan keluarga mereka terlindungi karena mereka bagian dari orang Quraisy. Kalau saya ini tidak orang Quraisy. Jika saya harus punya mitra orang-orang Quraisy untuk melindungi harta-harta saya, ya. Karena tadi kalau ada teori perang tentu hartanya nanti jadi ghanimah. Umar karena melihat si Khatib ini khianat, dari Umar, yaitu model Umar mantan preman. Ya Rasulullah, Khatib sudah munafik, bunuh saja. Kalau engkau mengizinkan, Khatib mau saya nopo? Ini yang perlu sampean catat, ngaji di sini penting itu dawuh Nabi. Dari Kanjeng Nabi, Mar, kowe ora roh pangeran. Aku sing roh pangeran. Aku roh pengumumane pangeran sapa wonge sing melok perang Badar dosane disepuro. Malah pangeran gede pengumuman i'malu ma syi'tum faqad ghafartu lakum, wis kowe kelakuane mau oleh pokoke wis disepuro. Umar kan meriang, ternyata Khatib wis, karena Khatib itu tau melok perang Badar. Jadi dia melok untuk pengumuman i'malu ma syi'tum faqad ghafartu napa lakum. Wis piye wae kowe wis disepuro. Karena juga ada adil kan pangeran, misalnya sing mati dianggap mati syahid, terus sing ra mati ra disepuro kan ya ora lucu, padha perange kok. Paham ya? Jadi siapa saja yang perang Badar tentu untuk pengumuman, untuk satu hadiah i'malu ma syi'tum faqad ghafartu lakum. Wis lakone apa wae wong kowe melok perang Badar tetep napa disepuro. Lah ini yang menjadi catatan sejarah itu begini, ini ki rungokno tenan. Dalam Fathu Mekah ini wau kembali ke Mbok Enom. Wau yang sok suci kan Sayyidina Umar. Mergo ape bacok Khatib karena dianggap membocorkan napa informasi. Sampeyan tak critani, poso dalail yang dilakukan torekoh-torekoh sing tukang poso setahun niku. Sinten nggih Pak, setahun niku. Sing kurang suwe 3 tahun. Setahun wis suwe malah napa? Poso dalail itu tidak ada sanad sampai Rasulullah. Secara ilmiah tidak ada sanadnya. Bahkan zaman Nabi Sugeng itu jelas-jelas melarang la siyama liman somal abad. Tidak boleh wong poso nurut pinti setahun. Jadi dulu larangan betul poso setahun. Oke, jadi poso setahun riyen dilarang Rasulullah. Wis Ramadan tok ambek kadang nak umat ya Senin Kemis, nak umat ya Asyura, sing mesti ku nak wis kadung dadi kiai ya bebo poso napa? Durunge Adha itu napa? Arafah nggih. Arafah. Aku ora tau poso dadi ra. Ya maksudnya kuatir kakek gak jarak. Kula niku mergo ape kula niku ape cerita poso sunat itu trauma kanca kula. Niki kisah nyata. Kula niku kanca jenis Sukron. Yo latihan ngiyai pidato pas Idul Fitri. Man shoma Ramadan summa atba'ahu sittan min Syawal faka'annama shomad dahra napa? Kula. Pokoke melepok pokoke fadile poso 6 dina Syawal. Bareng hari kedua ketiga tamune cek poso dekne ra poso. Tamune wong lugu-lugu wong awam. Ih, jebule jenengan bodoni kula. Kula poso arep jenengan jebule jenengan gak poso. Dekne eling kula kapok wong iso suci. Niku tuan kula wis kula arep jenengan kapok. Jebule banyak umat sing poso niteni. Pos sing do poso 6 dina do tuan dekne. Syukron rokokan tenang. Iki jebule jenengan bodoni kula. Kula mun poso-poso ana jenengan jebule jenengan gak poso. Akhirnya tuan kula kuwapok kok Gus. Kula ngiyai tenanan kuwapok. Akhirnya saiki wis berpidato fadilah mulang ngono. Dene kula nggih ngoten ning titi ngomong fadilah mulang. Misale kula wiridan kalah mbek Mustofa. Nyabari melarat kalah mbek Ruhin. Misalnya kalau cerita fadilatus sabri alal fakri, saya tetap kalah mbek Ruhin. Wong kula ndak ada reputasi fakir nemen-nemen. Mulai kisah nyata. Ini rungono tenan. Yang perlu dicatat, Umar ini balik teng poso dalail. Ketika Sulhul Hudaybiyah dan ada masalah besar perjanjian, ini masalah tarikh, makanya saya ulang-ulang. Ketika Sulhul Hudaybiyah antara Rasulullah dan kafir Quraisy, itu ada perjanjian-perjanjian yang merugikan umat Islam. Gini ku saat itu kata orang-orang kafir, "Mat, kamu boleh tawaf, tapi tahun depan. Kamu nggak boleh mempengaruhi orang Mekah supaya masuk Islam. Kalau sampai ada masuk Islam harus kamu kembalikan menjadi kafir lagi. Tapi orang Islam yang menjadi kafir, rasa balik nomat, macam asal usulnya kafir." Kurang ajar perjanjian. Umar marah-marah, "Ya Rasulullah, bagaimana mungkin perjanjian ini Anda terima, sementara semuanya merugikan umat Islam." Ini perbatasan Hudaybiyah. Perbatasan apa? Hudaybiyah. Ini rungono tenan. Ngotot Umar, ya sok suci ngotot. Mumpun nang Kanjeng Nabi perang mawon timbang ino, timbang napa? Ino. Jare Kanjeng Nabi. Ora marung, aku rene niat umroh. Padahal niku Nabi niate napa? Umroh. Aku rene niat umroh ora niat perang. Karo dene ora nggawa alat perang, Mar. Lah sing lucu, lah Kanjeng Nabi ya tahu disangsikan sampai belum pernah Sayyidina Umar bantah Kanjeng Nabi dan menyangsikan kenabiannya Kanjeng Nabi kecuali dalam peristiwa Hudaybiyah. Kanjeng Nabi yo duwe seni. Walhasil Kanjeng Nabi itu ketika mendekati Hudaybiyah itu Nabi ketok senyum-senyum seneng. Nabi ya aneh, ya seni. Kita senyum-senyum. Takoki Mbak Umar ya Mbak Abu Bakar. Ya Rasulullah, kenapa engkau kelihatan sumringah seneng? Barusan tadi malam, laqad unzilat alayya lailah suratun ahabbu ilayya mimma tala'ati samsu. Aku bantuk surat sing informasi itu sangat menyenangkan. Oh, iku luwih seneng timbang donya sak isine. Nah, termasuk surat iku la tadkhulunal masjidal harama insyaallah aminina muhallikina ru'usakum wa muqassirin. Ini ku surat Fatah. Bahwa orang Islam dijamin masuk Masjidil Haram aminina dengan keadaan sentuh. Sahabat itu seneng, wah iki kasil tenan informasi kok Nabi kan gak ngarah salah. Wah kasil tenan iso tawaf iso demek. Ternyata usul Hudaybiyah ada problem. Ning rumah ana Hudaybiyah ada napa? Problem. Umar di kesempatan. Lah jenengan dhewe sing cerita ana ayat nak kita bakal latat khuluna Masjidil Harama insyaallah amin. Kok malah kejadian ngeten ra iso mlebu-mlebu Mekah. Kanjeng Nabi cek jawab cek. Ya tapi ayat iku ora muni taun iki, Mar. Tapi ning ayat iku kan ora ono taun iki, Mar. Ya Pak Umar iku, Umar Khattab iku sing ada wong tenan. Wes, gak trimo dene, takok Abu Bakar. Abu Bakar jawab ngono. Abu Bakar malah luwih elek cangkeme. Ya tapi kan insyaallah, Mas. Coba iki cerita, sampeyan ngerti. Bapak sahabat itu mangsa terus apian terus mboten ada problem-problem sosial. Lah tadkhulunal Masjidil Haram napa? Insyaallah tuh kalau kowe nak ngiyai mesti enak. Kok ora enak-enak. Ya kan ora jaminan saiki. Betul kan lah repot. Tak sobene ra barbar kan. Nganti mati tenan. Nah, ini walhasil terus. Ya itu Umar saking mangkele, di luar kendali sampai keterucut mending. Ketika informasi itu di luar dugaan dia kan nafsirkan kalau aminina ya sekarang ya, kenapa? Ternyata tidak jadi sekarang. Jawab Umar sampai Nabi ditanya gini di luar kendali. Alasta Rasulullah, tapi engkau tetap Rasulullah dan masih Rasulullah. Wah, iku Kanjeng Nabi kaget, waduh. Maksudnya biasanya nek informasi kan cos ngono. Nah, kali ini meleset, berarti alat taruh. Jangan-jangan kau sudah ada Rasulullah. Umar saking dari Nabi gak emosi. Ya aku tetap Rasulullah. Lah, semua informasi dari engkau mesti bener. Iya, mesti bener. Lah, tapi kenapa ada jadi masuk Mekah sekarang? Ya mergo ora ono tahun ini karena Nabi jaga mergo ora ono jaminan tadi. Walhasil Nabi menerima konsep Sulhul Hudaybiyah dan akhirnya Nabi kembali ke Madinah tanpa terjadi umroh. Sampai 2 tahun kemudian baru terjadi apa? Nah, itu Sayyidina Umar akhirnya nyari anto poso dalai. Buar ini Madinah dia ini sewadar. Jebule ngotot bantah Nabi, dia ora kangen Ka'bah. Duwe bondo. Jadi dia ngotot bantah Nabi ora kangen Ka'bah. Munamuni ape tuaku ora ono pikiran tuaku ora ono. Mergo kangen mbok enom sing suwi ra dikumpul. Saiki wis 7 gerbang Mekah. Lah iya, gara-gara kangen mbok enom kok aku bantah Nabi ngantek ngono, paham ya? Terus dia sumpah-sumpah pe poso setahun. Mulane poso setahun niku sanate dalail ila Umar radhiyallahu anhu. Iku ngaparoi ngempet mbok enom. Nganti bantah sinten? Kanjeng. Mulane terus dadi mitos nak poso dalail nyebur dosa. Mergo dosa bantah Nabi kelebur, meneh dosa ringan-ringan kapan. Niku ceritane. Sehingga Umar lah awaluman sing mensyariatkan poso napa? Gara-gara mangkel. Gara-gara mbok enom wae dekne bantah Kanjeng Nabi modho ni Ka'bah. Mergo sithik-sithik muni kangen tawaf. Dan ning uteke dekne ora ana kamus tawaf ora ono. Paham ya? Kamus tawaf mboten enten. Lah, niki balik teng Khatib bin Abi Balta. Khatib ini pula juga di mbok enom di keluarga. Paham ya? Nah, mulane kula ini yang kaitan dengan saya, dengan para anak-anak kiai. Maksudnya sing waras, sing gelem mikir agama. Niku memang kesulitan. Misalnya saya ini hafal Quran, saya ngapalkan hadis. Sampai sekarang saya masih belajar, masih berburu kitab. Ya, masih berburu kitab. Dan saya menikmati belajar agama, nikmati mulang. Tapi kan tidak semua orang Islam yang punya nasib kayak saya. Yang punya nikmat kayak saya. Jika saya tidak bisa dong, orang Islam kok dorong pokoknya kan berapa Quran ngalim mesti ditanggung Pangeran, tidak bisa. Mereka ada yang dari keluarga yang punya tradisi kerja. Kadang dari keluarga yang logikanya harus PNS. Dari keluarga Muslim yang baik tapi logika wong kudu nasibe jelas, duwe toko, duwe pekerjaan, dan sebagainya dan sebagainya. Ini harus kita maklumi. Harus kita nopo? Maklumi. Kalau ndak, nanti Islam ajur-ajuran seperti ini. Rasulullah ketika Umar tidak menerima kesalahannya Khatib bin Abi Balta, dianggap munafik, mereka bocorno informasi. Tapi ketika Khatib menjelaskan ke Rasulullah, "Gini ya Rasulullah, orang-orang Muhajirin itu tenang saja di Medina, karena mereka sadar keluarga dan hartanya diurus kerabat-kerabat mereka. Saya tidak punya apa-apa, saya harus punya kiat-kiat untuk hartaku ah." Tapi apa kata Rasulullah? Ternyata Rasulullah, "Ya kamu ada kepastian dari Allah bahwa Allah Ta'ala innahu qad sadaqakum." Allah benerno alasanku. Tiga mana ngeten, saya ini anaknya kiai. Bapak saya kiai, mbah saya kiai. Umpama aku songko ngalim nganti tuwek nganti mati ra pekerjaan. Pokoknya anggere mulang istiqomah abad asa. Kuwi kuwi dianggap prestasi. Tetep menajan to kere klunak-klunuk mek kukar-kukur ngono dianggap prestasi karena ukuran sukses anak kiai mulang istiqomah. Bayangno misalnya keluarga yang matre atau PNS atau apa. Kan nggak mungkin wong ngono dianggap prestasi. Urip ora jelas. Nah, tentu santri-santri soleh yang dari keluarga ini jangan salahkan nah orientasinya bisnis. Bisnis. Karena ya itu tadi, konteksnya beda. Lalu saya biasa debat sama Gus Gus sampai maki-makian. Ini cerita-cerita ilmiah saja, bukan. Lah nggih, Gus, jenengan sinau tenanan perkara ini dihormati, dicucuk. Engko pondoke ya jelas, mulang jelas. Nak rugen kon sinau tenanan ya ngerti ra di pondok. Engko kitab Pak Boto-boto takokane bojone iku dadi dhuwit ta ora? Lho ndak, kan konteksnya beda sekali. Tentu dari keluarga yang punya kesadaran, gak keluarga saya kan gak ngerti takok. Hak kena sinau untuk apa kan enggak. Bapak saya ada pernah tanya gitu, bapak saya juga ada pernah tanya gitu. Malah narang alim takon tanah. Pak lagi jarang alim. Nah, ini kan ya kasusnya Khatib kayak gitu. Makanya ini ya, kenapa ini saya ajarkan di sini, biar apapun kebaikan yang kita sarankan jangan digeneralisir, jangan disama ratakan. Kebaikan tetaplah kebaikan meskipun dengan varian yang berbeda. Wong saya di desa saya itu berkali-kali, kalau saya diberi kesempatan mau itu, saya 5 tahun itu pidato sekali, jarang sekali saya mau pidato. Ini biasanya boleh 5 tahun sekali, 4 tahun sekali, wong-wong udah kumpul dengan kulo, kepengen kulo pidato. Ini kulo pidato setengah jam. Jadi kalau nak pidato kayak simpel mawon. Wis wae jenengan saya danten, sing nekani pengajian sing saya mboten nggih saya, sing turu nggih saya, sing tengah-tengah nggih saya. Wong Islam itu gampang. Itu tak ceritani wali sing turu nih. Soal, dadi ning Ihya ono cerita lucu. Ana wali nak rino ku poso, nak bengi niku tahajud. Wes salat sunat apa dilakoni, poso model piye napa? Dia karena merasa suci karena amalnya entek ngamek. Dia golek saingan wali. Ya Allah, apa ada wali yang setingkat saya? Ternyata Pangeran dituduhno wali sing turu. Iku nglilir pedak salat. Gak trimo, itu saiki wali sing tukang turu gak trimo. Jadi ini cerita nyata nih. Ya Allah, gimana mungkin orang yang turu-turu ngora-ngora mau tangine pedak salat fardu derajatnya sami kalian kulo. Ya ora paham yo takok to, gampang to. Takok. Kere wali sing tukang turu-turu takok. "Hei, kowe kok iso sederajat mbek aku perkarane? Wong aku ibadah rino poso bengi tahajud. Kok kowe turu-turu sederajat ambek aku?" Dari wali sing turu. Lah iya, kowe mbok rewangi ngono tujuan mesti cita. Ciri utama agama itu satu, ngene iku takwa. Dan ciri utama takwa itu satu, ninggal maksiat. Dan tidur itu paling efektif ninggal nopo maksiat. Kowe kowe poso langgar ning pasar tetep bekar-beker. Kowe poso langgar mlaku mlaku tetep ora wedok, ora rondo, ora perawan, ora macam-macam. Tetep bersih aku ning kamar, terus aku mau Aisyah kok ora pokoke. Eh piye? Wes tak tanem delok wedok mbek aku tetep bersih aku. Wong aku ning kamar tuh ora. Piye wae ciri utama takwa ninggal maksiat dan turu paling efektif. Sadar wali sing, waduh, pinter tenan iki. Yo lho, iki ilmu, kalau siapa niru ya kena, ya ora kena, maksudnya cerita ilmu. Tapi itu memang nyata, tentu orang tidur lebih tidak berisiko maksiat. Ya ini cerita, ciri utama takwa ninggal maksiat dan tidur paling efektif ninggal nopo? Maksiat. Meriang kok wali sing tukang ibadah. Iya, aku yo ya mlaku mlaku akhirnya ya ngempet-ngempet, kira usah ngempet, ya ngempet apa ning kamar. Paham ya? Ini satu perbandingan. Terus selama ini kita kan misalnya lagi senang pengajian, wong ono pengajian kok ora teko, ono keapian kok gak teko. Padahal dalam pengajian itu kita pasti bilang, ngrumat anak iku ibadah, ngrumat ibu iku ibadah. Lah sing nekani pengajian malah wis saiki nglakoni saranem iku ngrumat anake mboke ning omah. Paham? Mulane kiai-kiai sing balig kula kandhani. Kita ini tidak fair. Karena kita senang pengajian, kita jadi mubalig terus bilang ono pengajian barang apik kok ora teko. Padahal dalam pengajian itu kita tetap ngomong ngrumat ibu iku apik, ngrumat anak iku apik. Lah ngomong sing teko malah wis nglakoni iku. Mergo saiki ning omah ngrumat anak. Lho ini saya kiai, lho saya ngomong gitu biasa di depan umum. Bagaimana mungkin wong sing wis ngaplikasekno ilmu malah mbok kritik? Paham ya? Mulane kula nak tenaran nggih biasa cerita. Sakniki sing teng sawah mboten nengani pengajian kula nggih saya wong ning sawah golek nafkah niku nggih sarane kiai, sarane Islam. Sing sakniki teng omah ngrumat anake nggih sae iku sarane kiai, sarane Islam. Mungkin punya resiko secara nafsu nang datang nggak banyak, tapi kita harus gentleman bahwa itu ya kebaikan. Memang butuh kiai nekat kayak saya yang nggak butuh populer. Tapi harus ada ulama yang nekat kayak saya supaya kebenaran itu terjaga. Makanya di Ihya itu ada kitab Fadilatul Kasbi, ada bab Fadilatul Kasbi. Itu dan saya berani ngomong gini di desa saya pun saya berani. Suatu saat Rasulullah itu ngaji dengan para sahabat. Itu Rasulullah, mboten trimo kiai, mboten trimo mubalig. Rasulullah sing duwe Islam. Jadi ora trimo mubalig, ora trimo kiai. Ya, nah, nabi ngaji. Lah mesti angger kiai ada santri sing kota-kota, Mustafa ngono. Wah, santri sing kota-kota ini kan mesti ekstrim. Ana cah nom awake kekar, nggawa pacul, tenang ya, nek ngaji diliwati ya, tenang ya. Apa ini kebun kurma? Tenang. Ya liwat ngarepe Rasulullah tenang. Lah si pemuda-pemuda tadi sing melok ngaji kan. Ya Rasulullah, cah nommu sik kurang ajar. Wis enom kuat awake sik gak gelem ngaji. Cek rugine wong iku ana Rasulullah ngaji kok gak melok. Jadi apa jawaban Nabi? Kamu jangan bilang demikian. Dia itu kerja untuk nafkahi anak istrinya. Dan itu ya ajaran saya. Malah dia wis ngakoni ajaran. Lho itu nabi, malah saya tambah yakin jadi Nabi Muhammad nabi tenan. Enggak mubalig. Hebat. Jadi dia tidak mubalig, enggak kiai, enggak ada nafsunya sama sekali. Paham ya? Memang butuh hati gede loh, ngomong ngeten butuh hati gede. Lah nek tetap ngaji pancen goblok ya ben ngaji kono. Tapi ini cerita, kita ini ndak usah membakukan satu kebenaran satu dua. Mungkin Nabi Gus kudu ngalim takdir. Apa sing rapati Gus rapati ngalim tapi amen pidato sing maslahat gawe masjid, urusan bangunan. Lah nek Gus yo kon melok-melok lek malah ra aku malah repot. Lah padha sing ra Gus ngaji malah melingkar kabeh maknane malah. Ini kan urusan pembagian apa tuh? Tugas. Makanya Sayyidina Umar disalahkan oleh Rasulullah. Kamu jangan begitu. Ternyata Khatib bin Abi Balta'ah punya pertimbangan tertentu. Umar sing sok suci tadi ternyata pertimbangannya bondong. Terus dia muangkel ambek awake dhewe terus foto napa dalah nggo ngaparoi bantah Nabi demi bondong. Semenjak niku terus dalail jadi syariat. Mulane sanad dalail sebenarnya terputus sampai Umar. Yang persisnya dalail waktu setahun terputus sampai sinten? Sayyidina Umar. Bahwa kemudian ada hadis umum tentang Umar. Ini ku alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al-mahdiyyin addu 'alaiha bin nawajid. Jadi sebenarnya kalau persisnya puasa setahun itu hanya sampai Umar, paham ya? Karena Rasulullah melarang puasa nopo? Tahun. Tapi karena Umar punya pikiran tertentu untuk mengkafaroi dosanya, itu sah adanya. Ya tentu menghindari yang haram-haram kayak ayam mutasyrik terus. Napa? Idul Fitri tanggal 1, ya itu kan itu pakem ya kayak gitu-gitu terus. Sebagian ulama nambahi ayam musyak, kayak tanggal pinten antara 30 dan apa? Tapi itu sebagian ulama. Sebagian liyane ya tenang mawon. Mergo wis kadung. Jadi orang ulama yang mengharamkan puasa yaum musyak berarti tanggal pinten 30 atau 29. Sebenarnya yang potensi jadi tanggal 1 Ramadan. Lah ulama sing mengharamno aku setuju. Setuju kula iku ben malaikat iku jelas. Sakake malaikat pancen agak diharamno. Sakake malaikat begini, kita-kita ini kan misalnya tahu falak ya. Sekali satu Ramadan itu kan harus puasa atas nama Ramadan. Kalau orang yang biasa dalail tidak pernah jeda dan itu terjadi sak, misalnya orang khilaf Ramadan itu apa Senin apa Ahad. Orang masih nopo khilaf. Tentu aturan fikih kan itmam. Itmam misalnya nunggu selesainya 30 sak. Ya, 30 hari ya, minggu 30 hari. Ketika itmam selesai kan dia mau tidak mau harus bagian dari Ramadan. Tapi itmam kan juga ada masalah. Sekarang fikih-fikih modern itmam itu ada masalah. Masalahnya gini, Pak. Misalnya saya meyakini Sa'ban itu sudah itmam 30 hari. Itu masalahnya kan penanggalan satu Sa'bannya saya misalnya Ahad. Coba bagi orang yang awal nanggali Sa'ban itu Senin. Itmamnya kan yang mundur gitu. Paham ya? Makanya di fikih-fikih modern sekarang, ikhtilaf Ramadan ditoleransi sampai 4. Itmam itu tidak menyelesaikan masalah karena kalau ngitungnya dari Sa'ban sudah beda. Paham ya? Selama ini kalau kiai-kiai pidato kan hanya cerita, lo nak bingung yo gampang, pokoknya fa'akmilu idata Sa'ban salasina yauman. Loh, tapi salasina yauman yang awal Sa'bannya besok, paham ya? Loh, mungkin loh. Paham Mas Bu ya? Salasina yauman Sa'ban jebule sing sitok misalnya Mustafa ngitunge Ahad, sing Ruhin ngitunge Senin. Tak tetep ikmalilah mundur kan? Nah, orang yang biasa gak poso kayak aku gak bingung no malaikat. Karena jelas catatane bahak ra poso, bahak poso. Lah sing biasa poso dalail malaikat iki dicatat bagian dalail apa Ramadan kan. Paham gitu. Jadi kadang wong ibadah ora diperhitungan sake malaikat. Mergo niki bingungno. Mulane rata-rata ulama, jumhurul ulama mengharamkan yaumus syak. Aku cocok. Mau ana poso diharamno cocok. Mergo ya mergo ora usah poso niku maksudnya. Mergo ora usah napa? Poso. Lho karena memang membingungkan. Nah, sebagian ulama mengatakan ini cerita ilmiah ini masih cerita sahabat, termasuk zaman sahabat kados Ibnu Abbas, kados sahabat-sahabat sing hati-hati. Ya sahabat riyen wonten sing alim bedhik, kados kula niki kathah. Alim tapi diperhitungan, pokoke seneng sing haram-haram poso seneng. Mergo wis ora poso untuk ganjaran. Mergo ciri utama haram nak ninggal kan ibadah. Jadi sing poso iso ngenyek kuat. Goblok kowe poso. Poso ya musaku haram mbok lakoni. Kowe poso untuk dosa. Wis poso untuk dosa. Aku wis ora poso untuk ganjaran wong ninggal barang haram. Jadi menangan tenan kula seneng. Ana ulama darani ya musaki poso haram. Jadi sing nglakoni poso dosa napa ibadah? Dosa. Sing ninggal ganjaran apa? Mana aku seneng mbek ulama sing darani haram. Nah, terus ulama-ulama sahabat sing soleh-soleh kata Ibnu Abbas, Ibnu Umar debat. Sebagian sahabat darani, ya musak tetep pasani wae. Piye wae ya musak itu potensi bagian dari Roma. Sebagian sahabat cara berpikir lebih baik saya puasa tidak bagian Ramadan saya berikan ke Ramadan daripada faktanya ya musak sebetulnya telah Ramadan dan saya tidak puasa. Paham ya? Bolak-balik sing dalane keliru meneh. Kenapa yang keliru meneh? Kalau yang biasa gak puasa kaya aku terus puasa pangeran pirsa. Bah mesti wedi ra nglakoni Ramadan. Tapi nek sing biasa dalail, rutinitas apa ora? Kan mergo mlebu ning rutinitas. Potensinya salah lagi. Mulane ana ulama sing nyiasati dalailu kon nilangno, kon ninggalno sedurunge rong dina yaumus syak. Mergo ngoten niku resiko napa? Resiko antara rutinitas dengan meyakini bagian dari napa? Nah, bola-balik nak dua pendapat ekstrem di fikih biasanya sing ketiga terus nakalan. Sok bijak tapi asline nakalan mergo untuk pendapat loro. Paham ya, agak tunggal itu nak tengah-tengah mergo ora melok debat. Nah, terus ana ulama sing ketiga cerita khusus bagi mereka sing duwe adat poso. Cek dalail, cek Senin Kemis, ketika hari rutinnya puasa jatuh pas barengan yaumus syak, maka tidak jadi haram. Tapi sebenarnya masalah itu tidak selesai. Kalau tidak jadi haram itu mewakili Ramadan, itu mewakili dalail. Tetap nggak ada malaikat PR, tetap baik, tetap nggak ada malaikat apa? PR. Paham ya? Dan itu dulu zaman sahabat itu sudah diperdebat. Bon kalau balin malih teng cerita kitab. Jadi Khatib bin Abi Balta itu punya masalah sosial yang beda dengan para kebanyakan sahabat. Sehingga harus dimaklumi. Sama seperti saya sekarang roh rasane dadi kiai itu ngoten. Kalau kita tidak punya pondok salaf sing spesialis ngalimno wong tahqiq, ya ora ana wong alim tahqiq. Soale pondok nak kurikulum, golek wong alim tahqiq kange. Tapi ketika kowe anti ijazah, yo repot. Tidak semua santri kepen ngalim tahqiq karena dari keluarga yang tanya ijazah. Dan sebagian santri yo ora kepen ngalim tahqiq. Wong entuk ijazah, wong umpama mondok salaf lah tetep ora alim tahqiq. Lah jenis ngene ra angel rumah tarik. Misalnya kalau rugen yo ora alim tahqiq yo ora ijazah. Wong bar kok Banyuwangi terus nggo bojo ya. Ya ora reputasinya sudah gitu. Dan itu wis dilem wong tuane pira-pira dong gak golekno ya sudah. Ya sudah kebaikannya dia, suksesnya dia ukurannya bar mondok untuk bojo. Ya sudah gitu deh. Kita tidak bisa maksa orang kebanyakan. Oh pondok iku iso maca Bukhari, Muslim. Ya kadang kita hanya misalkan pokoknya sholatnya madhep ngulon, kita enak salam yang ngalor sik ya sudah. Terus pakai ukuran-ukuran gitu. Paham ya? Ini penting kula aturaken. Ternyata Rasulullah piyambak cara pandang begitu. Khatib bin Abi Balta dimaklumi karena setiap orang pasti punya kodrat, punya insting, punya fitrah untuk melindungi harta dan keluarga. Paham ya? Sehingga ketika Khatib bin Abi Balta bahkan dianggap mengkhianati Rasulullah, dimaklumi oleh sinten Rasul. Umar yang sok suci begitu dalam konteks Khatib, ternyata beliau juga punya kesalahan dalam Sulhul Hudaybiyah. Ternyata di neraka kangen Ka'bah, kangen Bon. Lha kan yo repot. Mas kalau kowe dolan ning kanca, ya pangeran yo pirsa dolan ning kanca silaturahim. Sebagian yo ngindari wong judes ning omah iki. Iku rahasia umum pangeran pirsa. Niat silaturahim mbok kadare piro. Tapi nak ngindari jatah blonjo wis karuan. Timbang esuk-esuk mari tukaran bebas silatur. Mau nak bojo sore kan biasane separatus setane ilang mulai. Mulai bojo wis sadar. Kok itu Pak kok gak ketok-ketok mlaku-mlaku. Jajal muncule 6:30 esuk keranyam. Banyak kebaikan sing subhat ini pirang-pirang. Kebaikan sing napa? Subhat. Sawangane kangen Ka'bah. Jebule yo plesir ngono wae. Jadi ini terbelit masalah korupsi. Krungu-krungu nak ning Multazam donga mustajab. Nak menawa bebas kok korupsi, moro Ka'bah. Jadi Ka'bah delok-elok, delok-elok. Nak menawa iso nyafaati terus bebas saka napa? Terjerat napa? Ini Ka'bah kayak kaku hati tuh ngadepi wong ngono. Ya itu kan sudah gitu itu ya kayak kasus Sayyidina Umar kok tadi. Umar wong soleh tenan dikafari poso setahun apa ngomong gelem. Paham ya? Dadi niki ben sampean ngertos. Kenapa saya milih kitab Hayatus Sahabat ya? Kalau kitab-kitab tasawuf kayak Hikam, kayak Ihya, itu dikarang orang-orang yang sudah dekat Allah tapi tidak mengalami kasus sosial yang nyata. Beda dengan Rasulullah, beliau seorang sufi, seorang ahli ilmu hakikat, tapi ngadepi konteks sosial yang berbeda, beda-beda. Dan beliau harus dihadapi. Oh, itu kan ngeri betul. Beliau atas nama pemimpin besar dan atas nama profesional urusan militer, informasi memang nggak boleh bocor. Sehingga beliau serius sekali ngutus sahabat untuk menangkap utusannya Khatib bin Abi Balta'ah. Dan itu kalau dalam teori militer bisa dibunuh Khatib itu karena membocorkan informasi. Itu secara teori militer. Tapi Rasulullah kan tidak hanya militer, tahu teori militer. Beliau juga seorang nabi yang pemaaf. Sehingga atas nama nabinya beliau harus memaafkan. Berarti beliau sudah melakukan dua hal. Atas nama teori militer harus mengamankan informasi, nggak boleh bocor. Sehingga Rasulullah ngutus sinten Ali untuk mengamankan surat sing rahasia. Tapi atas nama Nabi beliau harus memaafkan, bagaimanapun kesalahan itu tidak kesalahan fatal. Itu kan tidak gampang. Itu kali sama jadi kiai. Di satu sisi peraturan pondok harus ditegakkan. Bocah nyolong kudu diboyong misalnya. Bocah pacaran sing nemen kudu diboyong. Nah, tapi misalnya kita koi Pangeran, Pak Yai, kowe tak dadekno kiai ben dadani wong, anggere wong ambil dadani malah mbok boyong, ora mbok dadani wong mbok boyong. Memang itu menjadi perdebatan para kiai. Sampai sekarang semua kiai, kiai soleh yang saya temui itu punya nurani mesti paradoksnya di situ. Lah ya Gus, Gus, pondok ora ono pelaturan ya ora mungkin. Tapi ketika pelaturan dieksekusi secara ekstrim, itu ya ora khase kiai. Ya. Saya ini kecil saya mondok di pondok besar, itu saya pernah ketua pengurus. Itu paling pernah suatu saat misalnya ada anak itu maling diboyong. Ketika diboyong ketemu ibunya, kebetulan bapaknya itu di sawah. Wah, Gus, betul teng pondok maling. Mungkin anak kula dibacok kalian bapak. Wong kula pondokno kula mun ngertos anak kula tukang nyolong. Dadi kula pondokno ben mari. Lah nek jenengan boyong nggih terus nyolong terus mawon. Dan itu ngomongnya seorang ibu yang tulus. Kula nu pun ngertos Gus, nak penyakit anak kula niku nyolongan. Mulane kula pondokno ben mari. Piye ra kono. Kan tidak mungkin pondok tanpa pelaturan. Pelaturan tidak apa-apa, terus kan tidak mungkin. Tapi ketika terlalu ekstrim menerapkan itu, terus kemudian kapan kita tarbiyah? Kapan kita memperbaiki manusia? Nah, pada kurikulum saya penting bayar bar. Sekolah kurikulum kan aturannya lebih jelas. Ini kriminal atau ora? Nah, kriminal dilapor polisi yang biasa mode. Ya sudah begitu. Lah Rasulullah itu yang ngalami kayak begitu. Termasuk ini cerita seterusnya ini yang enggak masuk di fotokopi tapi kalau terangkan. Suatu saat ada orang pencuri. Ini kalau terusakan sing di halaman 173 guys. Yang enggak ada di jaringan tapi tulis saja 173 Hayatus Sahabat juz 2. Juz 2 nih. Suatu ketika itu ada orang mencuri. Ini rumah tenan. Ketika mencuri dilaporkan ke Rasulullah karena sudah memenuhi syarat dipotong tangannya karena melebihi seperempat atau dinar. Itu sama Rasulullah itu ketika diputuskan bahwa ini mencuri betul, saksinya juga betul-betul meyakinkan kalau mencuri betul. Rasulullah sebagai imam memutuskan, tegakkan hak. Ya tegakkan apa? Hak. Tapi ketika eksekutor, cara saniki algojone mau memotong tangan, Rasulullah itu berpaling. Berpaling faka'an fi wajhi asabun. Nabi itu susah sekali. Susah terus buang muka terus. Bahkan sebagian riwayat yang memiliki seakan-akan wajahnya Nabi itu ditaburi debu. Saking tersinggungnya, Nabi kelihatan tersinggung. Ketika para eksekutor mau mutus tangan, Nabi kelihatan tersinggung, marah, ngempet marah. Sehingga sahabat-sahabat yang di situ, ya Rasulullah, engkau itu Nabi dan ini had juga sesuai perintah Quran. Dan engkau juga menyuruh had. Tapi kenapa engkau kelihatan tersinggung, kelihatan susah? Terus jawabnya Nabi ini. Fakih fala ahzan, fakih fala abki, wa umati tuqa'u baina adurikum. Lho aku ora susah piye, iki ku santriku, umatku, tangane dikethok ning ngarepku, kowe ora ngregani aku. Akhirnya sahabat-sahabat itu, ya gampang tuh ya Rasulullah, ya usah diketok. Sahabat ya nakal-nakal. Ya gampang ya Rasulullah, jenengan sepuro mawon ora usah diketok. Terus jawab Nabi apa? ذاك سلطان سوء ini kula waca. ذاك سلطان سوء الذي يعفو عن الحدود. ولكن تعفوا الحدود بينكم. Loh, nak sebuah kriminal sudah dilakukan dan harus dihukum, kudu dihukum. Nak mutusno di sepuro ذاك سلطان napa? سوء. Itu imam yang jelek, satu hukuman kok dibatalkan. Tapi apa terusan Rasul? Gak, aku sebagai imam tetap diketok. ولكن تعفوا بينكم. Iso ora diketok, tapi hukum dasar ketok kudu diilangi sik. Akhirnya wong sing ngrumangsa dicolong, ya Rasulullah, sing kemalingan kan kula. Sudah Rasulullah, saya maafkan. Ya ngono jan. Itu hebat. Lho coba. Kiai saiki kok dadi nabi meriang tenan. Lho paling enggak kalau kayak saya kan tetap roh kafe. Maksudnya tak ceritani, jadi nabi ku berat tenan. Jadi nabi memutuskan kon ngetok, tapi ketika eksekutor ngetok, nabi kelihatan tersinggung, susah sekali. Itu apa sing nakal kan? Gampang tuh ya Rasulullah. Lan jenengan ngoten ora usah mawon, ora usah diketok. Nabi, oh iku سلطان سوء. Itu imam yang buruk sekali karena ada hal yang wis terbukti salah kok ora ana hukum. Tapi hukuman itu iso mbok batalno. ولكن تعفوا بينكم. Ya asal sing duwe hak nyepuro. Sehingga teori hadis ini pula yang mengilhami hukum-hukum fikih seluruh dunia. Kisos wong mateni Ruhin, misalnya kudu dipateni. Tapi nak keluargane Ruhin nyepuro, hukum kisos ndak jadi. Masalah maling ya gitu, kisos juga begitu. Kecuali zina, dia nyelingkuhi bojone wong. Terus sing lanang rido, wong edian. Jadi ora ana hukume edan. Dadi iku perkara. Iku ora ana contone. Kecuali cerita-cerita ning kota-kota gede sing edan-edan iku. Wah, lha iku ora ana pembarane, mulane kula niku wis ngalim ngene cek kalah mek kanca kula. Gus, kula nak ngalim kalah mek jenengan, Gus, tapi nak guyonan hukum tetep pinter kula. Dene saurip-uripe ngaji mek kula, tapi nak urusan guyonan hukum menang dekne. Pancen ra ngalim kan uteke akeh. Dene nate tangklet kula. Gus, jenengan tak bedheki, nak iso lho Gus. Oh, nak ngalim kula ngakoni kalah, tapi nek iso jawab niki hebat. Dosa napa sing Allah ya ora seneng, setan ya ora seneng? Umumnya dosa itu kan setan seneng kok. Iku setan ora seneng. Apa jadi nyelingkuhi bojone setan. Iku Allah ya ora seneng, setan ya ora apa. Kok kurang aja. Jadi dia duwe contoh dosa sing Allah ya ora seneng, setan ya. Wah, aneh ta kon iki. Oh, dosa. Iku nyelingkuhi. Iku Allah ya ora seneng piye wae zina. Setan ya ora seneng ya bojone. Allah karib. Mulane saya iku nerus, mulane Gus, minuman keras nak diombe wonge mati diteket setan. Wong minuman setan diombe. Setane gak terima. Allah ya ora seneng perkara minuman setan. Setane ya ora seneng, ngombene ditipek. Mulane hukumane berat Gus, jane mati. Kok Allah ya ora seneng. Kok nak maksiat setan seneng, jane setan nulung. Gus iki lah ya ora nulung, mergo mangkel minumane dientek. Lah ya, kok apik utek lah ya Gus, ora ngalim kudu ngembangno ngene iki. Nggih cah niku sing nyarano kula. Wis Gus, ora usah dadi wali papan atas, ora usah dadi wong saleh nemen-nemen, ora enak. Lah ora enak. Engko nek ning swarga bareng Nabi Ibrahim Muhammad ra iso rokokan. Soleh biasa-biasa wae kok tetep awor kula santai Gus. Lah jare nak soleh nemen swargane awor Nabi mriyang Gus. Wah, sungkan aku dilak-diluk terus kan. Gak enak. Dadi swargane biasa wae engko nak kangen Nabi sowan. Lah iku carane ya soleh aja nemen-nemen. Kira ajar, kira. Lah iki ndekne wijine rasional urusan ngono. Maca kitabe blobor tapi nak urusan ngono den. Ya muga-muga rezeki utek ngono iku. Bang, terus ini memang kenapa ini saya dari rumah tak niati bahwa kitab ini difotokopi. Memang kita sebagai tokoh agama repot ngadepi fakta-fakta sosial sing macem. Tapi apapun itu sikapilah meneladani Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan mengkaji kitab-kitab kayak ini. Sampai ndak harus gimana, sudah ini kitab dikarang oleh ulama hadis sahabat itu terkenal. Saya di Mekah umroh itu 8 hari, tiap malam itu ngaji Hayatus Sahabat. Cari saya yang sedang ngajar Hayatus Sahabat. Jadi saya umroh 9 hari itu kalau malam belajar Bukhari dengan Hayatus Sahabat. Ya saya emang niatnya sinau. Wong kula wiridan ya ora kuat. Jadi yang kanca-kanca enggak umroh lagi, gak bisa naik cukup, Mas. Sinau aja. Karena pikiran saya sederhana, saya ini ulama, ora usah kon umroh bolak-balik. Wah, ulama ya kena kitab Iqra bismi rabb. Ora ono ning Quran dimulai tuf bil baiti ora ono. Pertama yang kon maca. Nabi Adam pertama digawe wa alama adamal asma. Berarti semuanya itu dimulai dari unsur ilmiah. Ora ono cerita liyane ilmiah. Lah aku ulama, jadi sebenarnya sinau. Lala kesampean. Kabar-kabarnya kalau di depan Ka'bah itu orang tidak boleh bawa kitab karena Wahabi itu ekstrim. Selain yang baca Quran biasanya nopo di juhura kalian naskar-naskar. Nah, kalau ya goblok. Kalau kitab kayak Bukhari itu kan standar dunia, orang Wahabi juga mah. Jadi kalau saya jam 2 itu belajar Bukhari sampai subuh. Ya gitu kan sepi. Ya karena belajar wong alim itu wakil kan gak boleh rujuk, gak boleh makno. Cara sing belajar Mustafa ya boleh kamus. Mujid gak kena kamus terjemahan. Ya repot-repot. Malah Ka'bah sing bingung piye riwayat. Jadi kalau malam itu belajar jam 2 sampai subuh. Biasanya santri-santri sarang yang di sana ikut ngaji. Meskipun sudah mondok di Mekah ya, Gus kalau ngaji lagi sama jenengan, memang dulu muridnya saya ketika di sarangnya ngaji lagi Bukhari. Sehingga saya pas di Multazam itu hanya berdoa, ya Allah, saya ingin mewarisi Rasul Engkau yang Engkau titahkan, Rabbana wab'ats fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim. Bahwa Rasul Muhammad itu disifati Quran itu hanya tentang ngajarnya. Seorang Rasul itu apa? Rasul adalah orang yang mengajarkan kitab Quran. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim. Sehingga seorang ulama kalau warasatul anbiya, ciri utamanya itu hanya ngajar. Bahwa kemudian wajib haji, nak ditakdir wajib. Ini kok nggih. Ya kaya kula mari kadang mari wah ya repot. Kula nu cara melarat malah enak mikir kaji. Kadang ditakdir mampu napa? Nek rukin kula takok, wah kula ora kepikiran blas wis ora wajib. Oh, tekalek pikir digowo-gowo. Tapi memang iya, kalau ulama itu watak dasar yang wajib gak bisa dihindari itu mulang. Karena ketika Nabi Ibrahim itu ingin punya anak cucu yang jadi rasul, itu berdoanya Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatik. Harus ada alaihim. Setelah dia alim Quran harus dibacakan ke orang banyak. Kayak saya ini dibacakan ke orang banyak. Yatlu alaihim. Jika hubungannya ulama dengan umat usahakan hanya hubungan ngajar. Dan itu saya praktekkan. Saya di Bojonegoro habis ngajar ya pulang. Di sini habis ngajar pulang. Jarang saya ning matamu. Sekali ulama di luar mulang hubungan dengan masyarakat, setengah dukun. Sing melarat yo ndongakno jembar rezekine, sing buka toko ya ben penglaris. Paham ya, sing dudo-dudo ya ben nang payu ra. Itu ndak harus ulama sekali bersaya sing nangani ngono-ngono iku, Pak. Selain aku ya ora duwe donga-donga sing iki buka toko, iki buka pom, iki ora duwe ngono. Wah, nek sing kiai-kiai ngoten wae ono ae dongane. Buka toko ben laris. Istiwa, si bebas, wae akad legi apa kok. Suwe wae ono cara-carane opo piye. Mungkin sih ra toko kok ora carane. Ana-ana. Mulane kula nyuwun tenan, kula bolak-balik. Wae jenengane hubungan mbek kula namung ngaji mawon. Ora usah sowan-sowan gudung. Kula wingi buan metu suwane. Mudine tok nganti sakniki wae rejuk mulat nyoro tenan kula. Ini kula cerita kalian dari Lukman. Di Rembang itu ada pondok besar kawasan santri. Niku teng kawasan Sedan. Niku keputusan niku haflah akhir sana niku ngundang kula. Ngundang kula kan pidato itu hasanah iku. Kalian seorang kiai. Yang jelas kula calon mubalek lah mau itu hasan. Panitiane sowan kula. Niku Gus, wae jenengan kiai-kiai nggih pun pirsa nek jenengan ra gelem pidato. Tapi ini kedapurun, karena ini sudah keputusan para kiai. Aku kiai kok kon duduk keputusan kiai malah lucu to kira. Aku kiai, jadi ra wajib duduk ke keputusan apa? Apa iki panitia, waduh iya lali. Kula ge tenang aja mek guyon. Aku iku kiai, aja mbok intimidasi mek keputusane napa? Kiai. Dikandakno ning para kiai sing mutusno. Jare Gus Baha, Gus Baha sendiri juga napa? Akhirnya kapan-kapan ketemu mbek ketua kiai. Wah, aja teh cangkem. Wah, aku ngundang kowe ra mergo saking takzimku ben wis ya ben ngomong kene untuk barokah alimmu ngene-ngene. Aku tuh rabakat. Nah, sebetulnya itu ya baik teman nak sing pun bakat pidato nggih monggo, nak rezekine kok menapa? Tapi nak sing kados kula niku ampun diundang. Dibang sampean kecewa. Ngono kula balik wingi tetamu ke Situbondo, Gus niki kudu jenengan pidato teng Situbondo. Kula pun ado-ado sowan mriki mosok mboten jenengan turuti. Jaman kula enak. Padha aku nuruti kowe ya para gono madoh to. Kowe ku aneh-aneh. Adoh kon ngregani aku dari Situbondo Rembang waduh. Lah aku nuruti kowe ya adoh para ning gono. Lah nek kowe mentolo ngel-ngelo kiai mem. Mboten Gus, mboten. Nyuwun barokah mawon. Oke, nggih kula kapan-kapan kalian pengurus pondok mriki mon sowan ngaji. Ha ngono apik, waras ya. Dari memang saya itu bukan bapak, ya. Artinya ya kalau yang bakat pidato nggih monggo, sing bakat mubalek nggih napa monggo. Tapi sing bakat ngalim yang statistik, yang terdokumen kayak saya sudah begini saja. Biar ada tradisi setiap ilmu itu ada marojek. Saya itu kalau ngaji saya tahu wong koyo Rukin ngomong apa percaya, pancen ra paham. Tapi tetep tak dudono kitabe. Meskipun aku ya ora yakin ora sing takok Rukin, Gus Baha mulang kitab apa ya ora takok. Tapi secara akademik, standar akademik sebuah ilmiah harus ada rujuk. Dan rujukannya harus diketahui kitabnya apa, halamannya berapa. Jadi sama enaknya. Paham ya? Makanya yang bakat kayak saya sudah begini terus, mungkin sampai mati. Tapi nak mati ini ra suwe-suwe kan ya ra suwe-suwe tugas. Sing ben umur suwe-suwe lara. Kalau niku mau umur tua gara-gara trauma. Jadi Nabi Ibrahim itu suatu saat donga, ndekne ya tahu, keliru donga ya tahu. Kayak Nabi Ibrahim lah, ya Allah kula kepen umur panjang. Mbak pangeran lah dijawab. Mboten apa? Nabi Ibrahim kepen umur panjang, mbak pangeran lah dijawab. Suatu saat dekne ditamu wong tua, untune wis ra ono, tuwek nuno-nuno. Disuguhi kurma mbek apa? Anggur sing wis wabem sing mateng nih. Tiap dipangan meler-meler sebelum meneh. Nabi Ibrahim itu sampun Gusti waktu buka mboten situ. Dene kuwatir meler-meler. Jadi pengenan ora dijawab. Ana satu wong tuwa. Ora ono untune mangan apa? Anggur. Anggur ana aire to. Ana kan. Lha iku ngerti pangan meler meneh ceblok meneh meler meneh. Waduh ya Allah situ. Terus akhirnya alami mawon Gusti. Lah ya kowe kepen tuwa barang kok lha opo? Santri ra duwe, putu bosen ngrumat, bojo judes. Anak bosen ngru. Alami ya ora usah ndonga panjang umur. Wis wae ndonga ya. Gusti kalau sebaiknya hidup ya hidup, kalau sebaiknya mati ya mati. Gitu aja kok re. Memang ajarannya Nabi Muhammad kan gitu. Ahyini makanatil hayat khairan li wa ta'afani makanatil wafat khairan li. Nabi kan ndonga, ya Allah hidupkan kami kalau hidup itu lebih baik, matikan kami kalau mati itu lebih baik. Gampang bahasa ini urusan pengiran itu gampang. Malah ngajari pangeran, kepengen umur napa? Wow, kepengen nak mangan meler. Paham gitu, terus ini tengah-tengah gitu. Makanya sebetulnya kayak ekstremis-ekstremis yang memaksa hukum Islam diterapkan secara ekstrim, itu sanadnya juga ada mutasil-mutasil amat, karena memang hukum itu harus diterapkan. Ketika ada kasus, hukumnya harus diterapkan. Tapi sebetulnya sebelum hukum ini diterapkan, itu ada solusi pengcancel, pembatal hukum. Yaitu pihak keluarga atau korban tetap punya hak memaafkan. Dan itu menjadi alasan hukum jadi gugur. Paham? Dan itu seluruh umat Islam, ulama seluruh dunia sepakat. Misalnya kisos, itu bisa hukum dipancung karena membunuh orang. Itu bisa gugur kalau sebagian warisnya terbunuh, memaafkan. Begitu juga maling. Makanya akhirnya terus Nabi, warung Nabi dukung, ya sudah toh ya Rasul, jangan dipotong kok gampang. Ora iso. Seorang imam harus mengeksekusi keputusan. Ya, tapi jenengan ketok ngoten, ketok sumpek, ketok apa. Nabi cerita, walakin ta'afu bainakum, terus sing jare korbane. Ya Rasulullah dimakangi kula bebasno. Sakake ya. Ya sudah selesai. Jadi sebenarnya selalu ada solusi seperti kisos. Makanya walakum fil kisosi Hayat. Tapi ya ada aturan seterusnya. Faman ufiya lahu min akhi syai'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilaihi bi. Terusannya ayat kan indah sekali. Dzalika takhfifum mir rabbikum. Aturan ini menjadi ringan karena menjadi fleksibel, menjadi apa? Fleksibel. Aturan tegas pembunuh harus dibunuh diharapkan meminimalkan orang-orang supaya tidak mudah membunuh. Karena kalau membunuh pasti secara hukum dibunuh. Tapi meskipun setelah secara hukum orang membunuh harus dibunuh, ada satu pengecualian, kecuali pihak waris maktul, waris yang terbunuh memaaf. Terus lewat ngaji ini supaya sampean ngerti sebetulnya Rasulullah piyambak zaman sugeng itu diantara ketatnya hukum masih ada solusi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.